Virus corona yaiku virus yang nyerang sistem pernafasan. Jangkitan virus iki diarani COVID-19. Lan pisanan ditemokake ing kutha Wuhan, Cina ing akhir Desember 2019. Gejala coronavirus. Ana 3 gejala umum sing bisa nuduhake yang kena infeksi virus corona, yaiku demam, watuk, sesak napas. Wong bisa entuk COVID-19 liwat macem-macem cara, yaiku ora sengaja nyemprotake cipo, demam jantung utawa irung tanpa ngembah dhisik, hubungan cedhak karo penderita COVID-19. Kanggo konfirmasi diagnosis COVID-19, dokter bakal nindakake ujian susulan ing ngisor iki, rapid test, tes rubah tengger, radiografis duduk. Cara paling apik kanggo nyegah iki yaiku nganti hindari faktor sing bisa nyebabake sampeyan kena infeksi virus iki. Omah wae, jaga kesehatan, dhewe iso. Cekap semanten saking kula lan matur nuwun.